Menika wedal menika upacara atur pasrah parampi. Hadirin kepareng atur pasrah parampi saking keluarga Geng Bopo Taji telasan Ibu Paniti Geng pidalem wonten laladan dukuh kayen Desa Sambong Kecamatan Tunjungan Blora kepareng piniji sampun minangka sulih sarira nenggih Bopo Anton kepareng atur pasrah sirat mojo panganten kakung wonten sigra mangke katampi saking keluarga Ageng Bopo Sumarno Ibu Yarti nggih sampun miji panjenenganipun Bopo Kasmo minangka sulih sarira saking keluarga Ageng Bopo Sumarno Ibu Yarti. Kadhi mangaten kunjuk para-para ing sampun piniji nenggih Bopo Kasmo dalasan Bopo Anton kepareng sigra tumuju wonten ing sasana ing sampun katetapaken nenggih sasana leng tinampen pasrah parampi penganten kalih nuwun. Wonten kepareng jumenengipun Bopo Anton kaapit utawi kasumbul Bopo Taji dalasan Ibu Paniti wonten jumenengipun Bopo Kasmo mangke kaapit utawi kasumbul inggih kinamrat Bopo Sumarno dalasan Ibu Yarti nuwun. Kunjuk Bopo Taji dalasan Ibu kepareng hangapit jumenengipun Bopo Anton. San malih Bopo Taji dalasan Ibu. Nggih. Nuju suwan malih kunjuk wonten ngajaripun Bopo Taji dalasan Ibu kepareng monggo sigra tumuju wonten ing sasana lung tinampen utawi sasana pasrah panampi. San malih Bopo Taji dalasan Ibu Paniti monggo sigra jumangkah wonten ing sasana lung tinampen pasrah panampi. Wonten kunjuk ingkang kinemat punden kula Bopo Kasmo nunggih san malih Bopo Kasmo minangka sulih sarira saking keluarga Bopo Sumarno dalasan Ibu Yarti manggonen kepareng jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana lung tinampen. Monggo nun Bopo Taji dalasan Ibu Paniti kepareng handampingi utawi hangapit jumenengipun Bopo Anton kasumanggaken.
sampun siaga ing kere samoderipun lung tinampen pasrah panampi kadhe ngaten kunjuk Bapak Anton kasemanggaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat sejahtera untuk kita semua, bapak-bapak, ibu-ibu. Yang kami hormati saudara besan kami, calon besan, Bapak Sumarno dan Ibu Buyati. Kami mengucapkan selamat kepada pengantin wanita dan pengantin pria. Semoga pada kesempatan ini doa restu dan kasih sayang dari hadirin semua bisa jadi berkah dan awal yang baik untuk keluarga kecil yang baru ini. Selamat menikmati acara dan hidangan pada acara pernikahan ini. Atas nama keluarga besar mempelai pria, kami juga sebelumnya mohon maaf jika ada sesuatu yang kurang berkenan dalam acara ini. Barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah salatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa mawalah amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim ulama dara para kiai, para sepuh bini sepuh, pemuda sepuh dalah ingkang dipun sepuhaken, ingkang satu kula hormati. Wonten ngarsanipun para bapak ibu, para rawuh, para lekas sedaya utaminipun rombongan besan saking Sampong Rejo, Kecamatan Tunjungan ingkang satuhu kula bekteni. Boten kesupen dumateng nak mas penganten kekalih ingkang dinten menika nembe manggihi bagya mulya. Ugi boten kesupen dumateng sedaya sederek pangomyongipun penganten kekagung ingkang sami ugi kula hormati. Saderengipun matur kathah wonten ngarsa panjenengan sedaya kaparenga kula wonten wingking panjenengan sedaya lan sareng-sareng ngaturaken raos syukur kita wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit sih kalubiran kaulasanipun kula lan panjenengan sedaya wonten ing siang menika saged pinanggihan saperlu henderek paring donga pangestu dumateng nak mas penganten kekalih ingkang sampun kaijabaken kala dalu. Lan mugi-mugi kanthi doa pangestu panjenengan sedaya nak mas penganten kekalih saged manggi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Salajengipun saagunging sholawat salam mugi tansah kunjuk atur wonten ngarsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi kemawon kanthi fadhol sholawat dadosaken kula lan panjenengan sedaya utaminipun sahibul hajah Bapak Sumarno sak keluarga dalasan ingkang pisan benjang wonten yaumil akhir kalbeton umatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan sami sareng-sareng nampi syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati utaminipun Bapak Ibu besan saking Sampong Rejo Tunjungan, kaparenga kula matur panjenengan sedaya lan hamiyak kamardikan panjenengan sedaya satuhu mugi dawuh saking kersanipun Bapak Sumarno sak keluarga kaburih matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Awit saking bombongipun manah saking rawuhipun panjenengan sedaya saengga Bapak Sumarno sak keluarga mboten saged ngendika piyambak wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kaula ingkang kajibah minangka dados sulih sarira talang dosa wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wontene aturipun kang kaping sepindhah Bapak Sumarno sak keluarga ngaturaken sugeng rawuh tan kaaturan pinarak ingkang sekitso lahat lan ndahri menapa ingkang sampun kaaturaken dening Bapak Sumarno sak keluarga. Wontene salajengipun
Bapak Sumarno Yun sih pangapunten mbok bilih anggenipun nampi panjenengan sedaya kurang damel sukornanipun penggali. Yun sih jebaripun pangapunten. Keranten wekdal telah kawonten ingkang boten nyekapi. Salajengipun yuk sepindha malih yun donga pangestu panjenenganipun Bapak pisan sak rombongan sehingga mangki menapa ingkang dados hajatipun Bapak Sumarno sak keluarga kalampah kanthi sae boten enten pambengan menapa-menapa. Lan salajengipun nun sewu kalau dipun aturaken ombyoan kemawon pilih ngaturaken sedaya ingkang dipun aturaken Bapak Sumarno sak keluarga nampi kanthi sukornanipun penggalih. Para melu saking menika boten pantes lan boten leres mbok pilih atur kaula kalangku kathah ana mung cekap semanten sepemdah bali Bapak Sumarno sak keluarga yun jembaripun pangapunten sak kathah-kathahipun. Usananipun kawula minangka dados atur sarira saking Bapak Sumarno kirang leres napa kirang cetok anggen kula matur kula nyuwun agung isih pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geng panuwun wonten ngasaripun Bapak Anton Delasan Bapak Kasmo ingkang sampun minangka sulih sarira angemban dawuh lung tinampen pasrah panampi penganten kalih. Kusana kula dherekaken tumuju wonten ing sasana kursi pinarak wilujeng pinarak nuwun. Salim, Pak. Salaman dulu Mas Anton. Mas Anton salaman dulu. Lulus raharja manggih kahyuanan upacara lung tinampen pasrah panampi sirat maja panganten kekalih. Kan mengaten san malih donga pangestu sagung para lenggah, para tamu, para pepundhen sepuh pinesepuh mugia sirat maja panganten kekalih anggenya lelomban wonten ing samudraning bebrayan agung tansah rahayu kang tinemu bagya mulya kang sinuju. Ngaturaken geng panuwun para-para ingkang sampun kayijiban. Sagung para lenggah kagung Sumana Putri sinambi angger ranto hanggenya pengantin kekalih lukar busana kanarendran ngerasuk busana kasatriyan nunjih mangke ugi sowanipun diajeng NC sowan ingkang kalih sinambi ngrerantu kula aturaken wonten asaripun sagung para lenggah para tamu ingkang dahat kinurmatan ngrahapi napa ingkang sampun kasemektakaken napa ingkang sampun kaaturaken dening kadang-kadang pramuladi nunjih wonten dalawipun Bapak Sumarno Delasan Ibu Yanti.